Ah, matur sembah nuwun. Wah, nganggo lendang barang saiki jan. Iya. Piye nguri pri? Lah nyapa ta, Le? Bengi iki pamormu kalah karo pamorku. Ora, nah, iki pancen nak sawang kok kaya beda temen ta ya. Nek dandanan kuwi pol-polan ngene iki nek ngantek mek dalan milih wong wedok liya kebangeten. Ana sing kudu dipresake. Sapa sing mbok maksud ki? Ya Kang Mas no, harus sapa dadak Kang Mas. Jenengan sakniki lho, nyon sewu dianggep bae panjenengan dereng kenal kula dereng tepung. Perubahan sing cukup signifikan napa dari kula? Luar. Sampean kula mengu niki wau elok tenan. Sampean dinapake niku, raine dipres nganggo napa kok? Kok dipres jenenge wong dhe turah-turah ya nggo dandani awak no. Apa kula niku? Dia turah yang gue dandani apa no? Itu ayu tenan saiki ya. Dua turah-turah tinggu apa? Dandani apa? TLK. Apa? Telek. Perasaan mah berletong kebus aja telek. Jadi itu gak kena karo Mas. Mas selamat jaya. Selamat jaya. Mas selamat jaya. Istri. Mbak istri. Mbak Estri. Jadi mugi-mugi dadoso keluarga ingkang ayem tentrem. Mugi enggal pinaringan kekancingan tresno awujud golek kencana ingkang bangkit tata jalma. Amin. Turut dongamu piye, Lek? Ya putra ki sing bakal neruske sejarahe wong omah-omah. Dari basane ngono, nek durung diparingi ya sabar, ning bakuning sedya tetep komunikasi yang baik dengan pasangan. Dadi nek golek pasangan ki prayogane kowe golek ana kekurangane. Aja keluyane. Aja keluyane nek kowe wis nampa kekurangane, ternyata di balik kekurangan itu mempunyai banyak kelebihan, itu adalah bonus. Le, Pak, jenengan nek nyawang Mbak Mimin niku golek ana kekurangane. Lah mengke nek pun kekurangane lagi muncul kelebihan. Kelebihane. Gitu. Iso nampa kekurangan, oh Mimin rapate ayu, aku tresno kok. Nggih. Oh Mimin kae majer, aku tresno kok. Lho, dadi oh pamane oh Mimin kae paribasane nyandang ora trep ning mergo aku tresno. Iya. Ternyata terus muncul kelebihan-kelebihan yang ora patek ayu jebulane gemati. Ning sampean ki ya kelebihan sak apa-apane kok. Lah piye? Lah usus sing ngantek gedawan lho kowe iki lho. Usus kok gedawan ki ususe sapa? Lah niku ngantek sapa? Iki polisi tidur. Polisi tidur piye? Ning ora sampean ki tak lagi tak iling-ilingit mau kok bedane nggo napa kok ya bengi ketok mencorong tenan lho. Nggih anggenipun ngati salira ngati besen iki back to nature, kembali ke alam, kembali ke masa lalu. Mboten masalah kebaya. Mas Surya niki lho. Mas Surya niki lho kok katon beda iki ngapa mbok nyoba nyerang kok ketok ya kesengsem ngono lho Le. Aja ya pri, ngono men dari ati aja mergo ojo-ojoki. Janjane apa to? Lho, lepene pun beda to. Iki lho, iki do pucet-pucet to. Mamah dong jati. Walah kok. Kita penten. Mripat sing ketok mripat iki. Matur nuwun. Sangkeme. Kok malah jo ha ha ha. Saploke bar kok parang kusuma kok terus malah to lek kowe iki. Nek parek sesire. Oh lah rak yo ngono diluruskan. Mugi-mugi mangke ayem tentrem bahagia mulya. Dadi saiki wis dadi pasangan sing sah. Wis dadi bojo lek. Bojo menika dumati saking petang huruf B O J O. Napa niku? B berawal dari pandangan mata, perkenalan lalu saling jatuh cinta. Oh. Orang tua, agama, negara harus merestui mergo pangestunipun tiyang sepuh menika dados ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Wong tuwa ki barate Gusti Allah katon. Gusti Allah katon. Nah, agama sing ateges nek durung sah aja ngati nerak angger-angger agama. Nek saiki wis sah dadi wis miliki. J jadikanlah dia pasangan hidupmu sampai akhir hayat, yang artinya satu untuk selamanya. Senajan to ana pesinden sing ayune kaya Mimin, Mas Selamat tetap Milio Garbani. Oh yang terakhir. Oleh karena itu jangan pernah kau sakiti lahir dan batinnya. Menyakiti batin itu juga termasuk KDRT. Ya, satu tetes air mata dari seorang istri itu adalah akan 1000 dosa bagimu. Wah, medeni lho. Wong wedok ngantek netes luh mergo kelakuanmu 1000 dosa bagimu. Oh, kaya ngono kuwi lho. Sopo sing ngono langsung, Jo? Cengkiling karo wong wedok. Tanding ngono aku. Arep mbok kapake? Eh? Arep mbok kapake? Anu, lanang iki tak penane. Kok terus kok gesut ngono terusan. Sampeyan niku pinter tenan iki. Satu tetes air mata istri itu dosa bagi laki-laki. 1000 dosa bagi. 1000 dosa. Nah. Ora wedeni kuwi. Ning nek satu tetes
dari pria itu bisa rolas ya sok metu loro, sok metu si tergantung. Tetes apa sih? Loh, rasa ditutupi. Saya tetes yang berkualitas itu seberjuta-juta ning satu sing dibutuhkan. Dadi putra kang soleh lan solehah. Lha mula nek berkualitas ku ya kanthi cara kang resmi, omah-omah, nikah, bergaul yang sehat lan sak piturute dadi putra kang soleh lan solehah. Bergaul yang sehat kuwi sing kaya ngopo kandhanono tata carane engko nek arep kumpul bojo ki piye ngono. Oh, nah, iki soale Mbak Mimin ki pancen top nek nggon mejang kaya ngono. Tata carane nek iku penting lho. Penting. Oke, pinanganten sing ngerti tata carane berkumpul karo bojo langsung bwes lho apa perlune. Ha itu ora apik. Dadi yo anake mesti gentro. Ya kaya Pak Murum mbokmu dhisik ya bar kok sawah ngetek sikil langsung mangkat ngono ya dadine kok ngene. Ya ora ngono dadi kudu nyun sewu. Disunahkan kuwi sesuai sunah Rasul lho. Yeah. Entah kamu mau berhubungan badan dengan pasangannya mau atau hanya sekedar untuk tidur, sebelum tidur memang disunahkan untuk wudu terlebih dulu. Sesuci. Sesuci karena kita tidak pernah tahu bar turu kita iso tangi sesuk-esuk apa mbablas kita enggak tahu. Dadi kita misalnya tertidur dalam keadaan suci. Wudu syukur bagi mandi besar. Terus nomor loro, meskipun kados Mbak istri menikah ngagem jilbab syar'i ya, mau ngerti toh. Ning nek setelah di dalam kamar dengan pasangannya disunahkan memakai baju yang transparan. Wow. Baju sing transparan. Niku asline ngonten niku. Asline ngoten niku. Oh, lho, Mbak presiden ki ya ngono ora apa-apa, mau kebaya golek kebaya sing klemir ngono kuwi. Rambut diure ngono ora apa-apa. Ning kowe nek nggo baju transparan kok malah medeni ya. Lah apa? Ya pokoke medeni. Lho, nyoba transparan yang sapa ini rodok dianggap saru monggo. Ki moga-moga bojoku nonton iki. Kedek bojoku ki nek nang kamar malah rang katoke rangkep. Jaketan. Heeh, dadi wah ngrekoso kan. Lah. Lek bukake malah karo tengah jam ya ora. Terus transparan bukan berarti telanjang bulat. Ora nganggo. Karena kita manusia tetep masih nganggo awer-awer. Aja koyo seneng film-film ngono kae aja. Terus nek bar ngono maca Al-Fatihah ping 3000. Lah terus wik-wike kapan nek 3000? Enake esuk arep subuh kae kok kaya tahu-tahu. Oke ditak didirungokke tenan kok sembrono. Lah pancen prayoganipun kualitasipun enjing setelah kita bangun salat tahajud, sare sedilih terus arep subuh kae ngono kuwi engko arep subuh ramah seger makarya bungah atine. Wis tau Le? Rumangsaku kaya wedok-wedok kae. Ya wis tau urung. Heh? Wis tau urung. Nek aku ya durung to jenenge. Oh wis ding. Ora jeng ora. Maksudnya intinya apapun itu yang penting yang berkualitas. Iya. Ya ini memang disunahkan, bukan nek ini bukan disunahkan. Memang kalau menurut dokter wong hubungan suami istri itu minimal seminggu 3 kali. Minimal seminggu. Pamrihe ben apa kuwi? Supaya pria suami tidak mudah terkena kanker prostat. Seminggu minimal 3 kali. Lah jenengan nek prai mah mancing. Ya, prai mah mancing gak rong dino. Aku mancing kuwi ndelok bojoku kok. Oh, nek bojoku turune miring ngiwa ya oleh nguncalke walesan saka kiwa. Bojoku miring nengen lek nguncalke walesan saka tengen. Bojoku mlumah, aku ora sida mancing. Mancing. Ngono kuwi ya. Pancen usia-usia nyun 40 ke atas. Tak tutuk walesan. Usia 40 ke atas kados kula panjenengan hampir 50 menika pancen harus banyak olahraga. Oh iya. Minum air putih. Mengurangi rokok. Betul. Nah, terus tidur yang nyun sewu kualitas. Terus yo nek pas ya hiburan boleh, mancing itu. Ning yo angon wektu, bojo yo kudu diopeni. Wis tinggal wayangan terus, perai ra dikapak-kapak. Wong wedok yo padha nglakoni yo jenenge. Yo ingin. Ingin dikeperuk apa piye kok. Nggih, bakunipun sedya nderek bingah kemawon. Matur nuwun. Sampun kaping kalih menika suwan wonten.
Wukir sari. Nggih, monggo wau pas jagongan kali kula, Mas Slamet wau wis paring dawuh, wis ngendika dhewe. Jone anakku lanang wayang aneh ah ngoten niku. Alhamdulillah jee. Amin. Lho nek pengen kagungan putra kakung napa putri niku nek cara Mbah dhisik rak nganggo ilmu titen ya. Ilmu titen. Nek pengen di anak lanang glundungno tampang, ku nek tampai mengkurep ku berarti anake lanang. Lanang. Nek tampai mlumah anake wedok. Ah nek kaya sampean-sampean niku tampai pripun? Lah dhisik dhisik niku mbok kula glundungke tampah cementel pager terus dadi orang genah malah. Sehan laki-laki atau perempuan sepenting sehat. Nggih. Padha mawon niku kanugrahan. Kanugrahan. Ya, wajib disyukuri. Ngaten. Ngono ya, Mak. Ora kena di sia-sia. Amanah menika. Nggih. Ngaturaken panglipur. Menika wonten awala. Nggih. Khusus saking Mas Slamet, ya. Ning mangke ingkang nyekar Kembang Rawi kan gubuk asmara. Ya. Sing nyanyi Mbak Tatin karo Mbak Elisa. Oh iya. Samenika kagem Mbak. Sopo? Oh iki ana ning meneh. Ya. Oh ora udu. Iki apa? Heeh. Dipun waos. Sik tak wacane. Dari Gegana 037 minta lagu Pepeling. Kalian caping gunung dipun jenglengaken. Ya. Mbak Apri mawon sing nyekar. Ya ora apa-apa ya, Mak. Heeh, mboten dados menapa wae. Ya masuk sembah nuwun. Menapa rumiyin? Nderek. Caping gunung nggih. Nggih. Ayo, Lek. Semangat ya. Ya semangat no. Iya. Lebone cek jeru kok ora semangat. Ini ya tenan kok beda tenan pasuryane. Aku munggah no kaget. Malam ini Apri kalah cantik karo Mimin. Oh iya. Mboten cah dingendok ngendikake ngoten dak bocahe nglokro. Apa iki jane nggone ya padang kowe iki jane ketok ayu kowe sing ngendikake Pak Seno mau lho. Napa? Nek ketok ayu gone nggon petengan lho nek iki kok. Ya ora nek bengi iki tetep aku ayu. Walah. Yo lugu. Saben bengi nyawa kele tenan. Prayogane pancen ping telu kok nduk nek agek pindho ngono iki seneng ganjil apa-apa. Kok angel mentolek kowe iki mbok nyoba ya nek aku ya. Ora ketemu seminggu kok seraten ana ngene men to dalang iki. Nyoba nyoba nek aku. Ayo gak iki coba nek kowe. Pas iki lek. Nek kowe kok gomak kluthik ngono ki piye? Ya ora apa-apa, pancen rung pemanasan kowe piye kakung sok ngono kuwi klewok-klewok. Apa terpesona karo kecantikanmu ya? Mbok menawa iso uga nduk iso uga. Dadi pengen aku bulan baleni main katok lemek sapi lah yo. Lah kok lek. Yen memajang hamong karo janur kuning. Nah, iki mesti wis mapan, wis mapan apa kok agak pisan kan biar kulino. Mas Mantri monggo. Nggih, kanca-kanca dipun siagakaken nggih, warga laras. Hebat kok. Dari nek roping teluro, lagek pindho kok. Mas Mantri sepindah malih. Sepindah malih nggih. Yo. Saestu lho menika mboten matur dura lho. Iki kok nek kringete met wis luntur lho. Pasti do ayu lho. Kok mamring-mring. Piye, piye, ora beneran. Munduran dong? Oh iya. Kira bukan tuh. Iya. Apa? Dumateng ingkang kinurmatan Ki Seno Nugroho. Menika nyuwun sewu napa kanca-kanca warga laras menika kanggenipun panjenengan paring bebingah napa kirang. Amplop pun napa kirang napa dos pundi? Kok ngantek mung jenggleng kula mumbule kok ngantek do krewa-krewa menika? Nyuwun sewu kula keterang nek keterangan panjenengan sampun full sesuai dengan nominalnya wis mumpuni kok bocah-bocah iki. Dosa penake dhewe. Lah, ini yang patut saya persalahkan. Ning nek cekeng panjenengan ki pancen mung crit-crit. Lho, sing salah jenengan. Yalah. Lho, niku kula klarifikasi sebelum saya menyalahkan kanca-kanca warga laras. Oh, lanange ketok lanange.
Suki mene metu ya. Saking penyan kados pundule ngopeni kanca-kanca warga Laras. Lho, aku le ngopeni ya wis apik-apik kok. Pun leres jumbuh kalian kadewasanipun piyambak-piyambak. Jumbuh. Jelas. Dari tembungmu karo kanca-kanca piye? Berarti kesalahan ning gone kanca-kanca warga Laras ora ning Pak Sino. Nah, aku ora tau salah kok. Karepmu piye? Nyambut gawe ora tenanan ora tuwaju. Mungkin jenggelange kok angelan. Jalukmu apa to? Jalukmu apa? Jaluk ngresake dedek engko ngono wayahe. Alah. Duit ana hitungane mbok engko ngono lho. Kok senane gak iki wong wedok. Pisan kas mumbul nganti ora. Oh. Gelut ya gelut. Banget banget. Ayo pesan kas. Ya. Yen memajang. Awak urung ditembangi kok isa mencolot to. Saking semangatipun kok ya. Oh iya. Yen memajang among karo jeneng. Kompak koyo cah ajaran. Mah koyo ngiringi wong ronda ya lek. Ya to primo nek karo kowe penak aku ora penak. Ya ngomong sing apik karo kanca-kanca warga Laras sing kaki Nurmada. Gegandengan kulon kok her-hering bintang tamu. Jarak 10 kiloe gandane wis ngambar arum. Kok mung disepelekke mlih ora ya kesangeten. Monggo para coro-coro. Eh kok coro-coro. Kanca-kanca warga Laras. Kanca-kanca warga Laras. Ya. Ya, bacut ngopri. Kembang. Wae. Jadi Mbak Ayu, aku tahu kecetet pernah. Pacitan Seremi Jana. Bangane apa ngrungokke wedhus nglairke. Wis letong terus wedhus telek ora apa-apa. Innallaha ma'a sabirin. Gampang. Panas sudah. Panas. Coba anak panas sudah nareng-nareng capek ngene ya. Aku kok kaya terpesona karo desahane lho. Desah. Heeh, kaya arep napuk. Panas sudah nareng-nareng capek. Gunung. Jian. Waduh. Alah, mulai dah. Kaya suarane kaya Mbak Yuni Bu Waljina. Woi, ae. Oh iya lho, kaya dalake. Wis gampang juk kon ngajari segenah sing angeles tak angkat kok. Natian madan sarata. Banyu
Mbak Apri wae Mbak Mimi, Mbak Mimin wae. Iya, Lek. Dek jaman. Iya. Minta lho. Dek jaman berjuang juara kelingan. Demit orang gelit setan orang doyan. Jarene wis menan katurutan sing dikadang biyen nate janji neng saiki apa neng gunung Mbak Mimin yo. Ngopo, sese? Kok nangis ngopo? Kok nangis ngopo? Malah nangis ki lho. Ngopo? Mau pas jenggleng aku digawe ki jek tak tompo. Paribasan mbok mlaku rasa kapange kanca-kanca warga laras karo aku. Ning bareng dibaleni ji ki dibaleni ping pindho nek. Kok rumangsa aku nek ora diwongke. Lah piye karepe dikebokke? Meneng kok kowe? Kowe bungahi pas kowe penak terus pas aku iki lho. Kok gak ada wong-wongane kok. Ora masalah wong-wongan, kredibilitasku sebagai bintang tamu tersohor malam ini hancur. Kaya ngono iki gumantung amal perbuatan kok. Ora ana urusane amal perbuatan, urusane ra ana menika. Urusane kowe nguwongke kanca liyane apa ora? Bintang tamu tersogok kok di. Nyun sewu, Mas. Wong nyambut gawe mong tinemong. Kowe pengen diregani wong kudu regani wong liya. Kowe pengen dihormati wong ngurmatono wong liya. Wong sabar ya ana watese lho, Mas. Aduh. Kek kepiye to, Lek? Aku wis randhe wong tuwa. Ning jasate wong tuwa aku kono ora trimake nek ngandak aku dadi diplekono kaya ngono. Mau aku. Aku nesu mama joget. Terano. Sengenono kayak bunga ini di atas penderitaanmu kuwi. Mas. Karmu ki do piye? Aku ki sedek gloe luku koyo malah do bungai. Ketas pidak jempol karo Pak Seno doan. Mbok wingi kemang rasa wong Jawa ki bicara tentang ngemong rasa. Tepo slira. Banget banget. Garukan lho Lek, garukan. Mek garukan ra gagas wis kulino. Rumah sam. Ya saiki digawe apik, wis kene. Kene sayang kene. Halo, halo, Westiano. Ora mung ngebang-bang, ora mung nyemil-nyemil menika. Kanca-kancaku nek nganti nabuhi glothekan tak pecate doan. Lah, penjahat kedah tegas ngoten niku pemimpin sing tegas ya ngono kuwi. Iya. Pemimpin rakyat mau kalah karo bocah-bocah. Ya kene-kene sayang kene. Tapi yo ora kuat ngono kuwi, sing dadi korban wong wedok. Waduh. Wis. Kowe iki pantes dikorbanke kok. Lho, wis wola-wali to agak ngendi kok ngono wae. Wis bela tenan mboten. Iki lho disudang Mbak Apri lho rene. Aja kakean nesu mesakno kala menjengmu kuwi lho, kok Le. Banget banget. Antek munggah miduk kok. Lah gawe-gawe kapunu piye to? Gawe senenge aku sedih lho ae piye to. Oh, kowe keringete nggon gulung nganti dlewer-dlewer kuwi. Jane iki jadi gurnan ora to Lek kanggonan kowe iki. Manglapke, Pak. Oh iya kene. Wah, alah. Kok gak haleman kok ya. Rambian-bian ngono kuwi. Alah-alah. Nek ngono ra wong wedoke ora gampang emosi. Ya Allah. Diketak tenan opre.
jenengan kok aja pinta aja pilih kasih dupeh apri suarane ape apri enom apri ayu pak sing mbok anu pak seno ki pak seno nabuh ki kanca-kanca kote sesengeni aku ki piye nek kan jenengan cek tegas kanca-kanca ora bakal nglirwake pak seno mah debrono kok kaos kaki mereke apa mereknya Sunda Eh jono nembang sing apik. Ingkang sae nggih. Engko kanca-kanca tak sengenane nek. Ngampil astanipun untuk menguatkan hati saya. Alah. Lho wong wedoke ngono kuwi ra ketok. Engke dugi griya gek di anu le. Ora kudu pamer kemesraan di muka umum ning gek dilapi ngangge remukan botol mengke. Nyun sae astanipun gatel. Ora. Iku aku gur sumelang ning ngantek melepuh lho lek. Aduh ya Allah keluar tenan. Wong gelungane rambuté lurus kok godheke keriting. Eh alah, nek wong rasa ning ra kurang ing panacat. Ayo yeah. Sing apik. Seger. Iya. Yeah. Hasokor. Nganggo sokor kok hasokor. Aku iki ya kemayu kok ya. Sokor ngono lho. Sokor bisa nyawa. Emlang iki gunung desa. Hati reja dene orang hilang belmu metu ger nang sabang bayi sing tak kandung wibat isa no keluarga bane ibu wae gua kabar wibat isa no gua garbane ibu wae bapakmu iyo ramamu wis ora tresno marang kowe iyalah dewe wis tak siyo marang aku iyalah ger ije ano neng meteng kok kesusu metu gandase wis inguk-inguk kaya ngono apa meneh nek sliramu benso wis lair ning alam donya iki apa ora malah disia-sia karo ramahmu ger Gusti Gusti mungkin nek keserak mingkem dhewe jagat wasesaning Bathara kok ana priya kang tolong marang garwane kang ditresnani. Yo tak tak tu. Kanca-kanca wargolan cilik nabuhi luar biasa kaya ngene kok. Matur nuwun lho, Cok, ora ngene iki. Menambah adrenalinku semakin. Kowe nyambut gawe nek rumah tuh keringet nganti sak grontol-grontol karo manuk ya, Le. Ya wegah napa bayarane wegah, gaji buta anu. Berarti iki turu brol brol brol. Brong metu to iki. Brong, eh ya wis. Tak kira brong. Asoko ora bisa nyawa. Tunggu bisa.
ora nesu ne? Wis ora, Nduk. Iki puas aku, puas garapane kanca-kanca. Lah iya. Hot. Mung mergo aku mau selak nesu wae. Kanca-kanca iki nek alus ya alus, nek kasar ya kasar. Nek mat nganggo pancen iringan iki digawe ngono. Alus terus ya ora penak ya nek kekasaran ya rekoso apa. Ya. Apa ta kuwi? Omongan iki sok waton nyelekop. Iya. Sapa? Mimin ae lho. Iya. Wah, nganti pindah neng cengel ngono kok. Metu iki lho. Kusek lho jarum petule ucul. Susu kok sapa iki kok ya ngene. Lah le nyoblos ora kiwa tengen. Ora rumah sawu kok kaya penak banget kok ora kena daging ya. Iya, arang jerone ming sepet kok ya, Mak. Ya, matur suwun. Ya, iki mau saking gegana 037 minta lagu caping gunung wis diaturake no. Ya. Kono sing nyuwun Gubuk Asmara sapa? Dari Pinanganten. Oh ya. Diaturake dhisik. Ya. Gubuk Asmara karo Kembang Rawe. Ya, sing kepareng nyekar Pinanganten sakarone nyuwun Mbak Elisa. Oh ya. Mangga, Di Elisa. Mbak Elisa Orkalus. Elisa. Ya, Nduk. Nggih. Niki kalen Mbak Tatin mboten. Ayo siji-siji-siji, mosok kowe nembang Gubuk Asmara Tatin nembang apa jenenge iki? Kembang Rawe. Kembang Rawe tenaga melane ora. Ya. Nggih, niki nggih wonten pamundutane paniku. Apa? Saking Korea. Kowe Pak Kris niku nyuwun imbangono katresnanku. Oh iya. Yeah. Kula kenembang niku Korea. Korea. Annyeonghaseyo. Annyeonghaseyo. Iya. Tapi gimana? Berarti Gubuk Asmara dulu apa? Manut kowe, manut terserane nek Pinanganten Gubuk Asmara. Yo. Yeah. Gandeng sing nyuwun Pinanganten sing ning nimbali bab Mas Slamet sing minangka Pinanganten Kakung ya di Pinangkani rumiyin. Pinangkani cik, selamat ke Mas Slamet. Selamat kali Sinten. Slamet, Slamet. Slamet Jaya. Mas Slamet Jaya kali Mbak Estri. Mbak Estri, Rahayu. Mbak Estri ya, kui Estri ini Mbak Estri ini Mas Slamet ya. Slamet. Mas Slamet ini kejaman Neil Armstrong nanti saiki ya, isa kono terus ya. Lah kok iso? Lah ya Neil Armstrong mendarat di bulan dengan selamat. Oh iya, pejaman disik dengan selamat nanti saiki. Oke, ini dibawah ini. Nah. Nyingkar nyingku boten napa-napa Mbak mengke dehidrasi bahaya wis tuwa. Darene iki nek ora triung ngene iki kurang, kurang sempurna. Lah iya, ning rega tuwa aku ngelak. Ya diglokok sik e Mbak diglokor. Glokok. Glegek kok glokok. Glokok. Wiwitane. Aja sak botole dipangan. Nyingkar kulinane sak botole tak wadahi nyingkur lingsem yen ke mutan neno lelampahan kang wuri tresno tulus natyan ing Gubuk Asmara. Mangga. Yen liwat aku kelingan kemenangan.
mau tekan kriya ini bojo kulong. Oh. Sak pelintengan. Mah. Dadi ora adoh sing ora adoh nek wong Jawa karena mung mung rong surup kang mriki ngono rong surupi padahal iso 2 kilo ning jenenge wong Kyai Jawa ki men ngeyem-yemi mendang tekan lokasi pamri ngono kuwi. Nggih. Wah jan iki awoh lawala tenan iki ya. Nyuwun bajing loncat. Selamat menempuh hidup baru untuk kedua mempelai. Yo. Dari Pak Buat Slamet Jaya Bekasi. Oh iya. Terus Wilujeng dalu kawula saking rombongan PWKS Kedaton badhe nyuwun lagu liwung ingkang nyekar Mbak Tatin matur suwun. Ki pokoke bengi iki bintange Tatin. Lah iya ya ana sing wis nganggo dus bareng ya dus snack ya. Pamurutan lagu Tante Apri dan Budi Mimin saking kanca-kanca Wijaya Sound System. Request lagu Langgam Si Kucing. Titip salam semoga pengantin berdua Om Slamet Jaya dan istri Rahayu jadi keluarga yang samawa. Yo. Amin. Ya, matur sembah nuwun. Yo, diaturake Mbak Tante Apri dan Budi Mimin. Ya. Nyuwun lagu Si Kucing sik iki. Ya. Sing nembang Mbak Apri, Mbak Mimin dadi kucinge. Oh iya. Kula mboten kucing mawon. Lah apa? Kula werok sing toyak-oyak kucing ngoten. Terus sing dadi kucinge sapa? Oh ya men sing sapa ya? Sing kira-kira kucing garong iki sapa ya kanca warga laras. Bima. Kuwi maluse kaya ngono kok kon kucing garong. Bocah. Iya. Mangga si kucing. Mangga si kucing dipun aturaken ya. Sugeng dalu. Mau sugeng dalu ki. Dari RBK Ratu Boko nyuwun lagu Kembang Rawi Mbak Agnes Selamat Menempuh Hidup Baru bagi teman-teman berdua. Yo diaturake RBK Ratu Boko Si Moban. Yo. Bu diaturake yo Mak. Iya. Alon-alon Mbak menika lagune kathah sanget. Oh, yo. Dadi kudu dirampungke limbukan iki. Yo aja limbukan tok dirampungke. Ora apa-apa santai wae nok iki ngelongi lak lek kumikir lakon kok. Ah yo. Sing ditenggoni ku rak lakoni panjenengan niku. Oh, lakone ora apik, ura-uran lakone. Iya. Iki genti ya, ya karo ngoyak waktu ya, Mak. Ya ora usah doyak wektune men mlayu banter banget. Iya. Ayo Mbak Tatin. Ya. Men diadil. Mbak Tatin ku nembang Sriuning terus sekalian diduetke karo Bu Prastiwi karo Agnes. Ya, nembange Liwung. Oh iya. Saiki Sriuning sik. Iya. Mangga. Modiar banjine loro nak. Iya.
megap-megap tenane ora diajiar ngene iki ndak ora kapok. Iya. Pun sambat e, Bang. Eh? Pun sambat. Sapa? Sing tuwa mesti. Ah, sing tuwa. Ayo. Tuwa nggo ngopo? Patene wis. Saiki do kemayu wae, cek enom so nek tuwa bakale krepo. Wong nyawange wegah, saiki do ngece wong tuwa. Bojone lho kejak jagong wegah. Cak nyumbang wegah. Kene Bu Prastiwi sepuh ya cek mening, cek cantik. Kowe wae sing ketok kisut. Andinge karo Bu Prasti, lah Bu Prasti kan mungil. Bu semangat nggih, Bu. Iya. Ayo. Monggo Mbak Tatin. Mbok yo kose tak ambegan sik, mlumpuk kenyowo sik. Senengane. Lah kok ambegan po piye? Juragane kowe waton perintahi. Lah yo aku kan manut. Senengane. Apa kowe mandat Pak Seno? Nek Pak Seno ra ndawuhi yo aja. Pak Seno ndawuhi. Lancang senengane. Oh, ndawuhi kok. Ayo ngadeg. Modar ora. Ora ngadeg, dutur-dutur Tin. Ana gelem ngadeg digeret ngono lho maksude kok diterus-terus. Apa ora iso wis ora iso ngadeg iki? Iso. Oh wis iso ya. Mung pirang detik. Lah, iki kok kaya timbangan to iki? Lah kok iso? Sing tuwa ngadeg sing enom dengok. Lah niku menyaksikan tontonan padu niku kok ora tertutup. Ora padu ya. Jane apike padu kok. Ngomong kok. Iso ale penonton semene iki do ngenteni padune Tatin karo Mimin. Ha iya. Wis ora padu ya Kak ya. Dan selama ini Mbak Tatin kan dianggap wonge Pak judes. Ganas pulatane buket koncone do anu Tatin iki mung merengut hae kuwi kleru. Mbak Tatin iki wonge ora galak. Nah, jelaske karo penonton. Ora sadis. Wong-wonge pancen ya kuwi nek ra bener langsung labrak. Dadi wis ora usah dadak komentar langsung tes tes tes. Apaan gendua? Ya aku turun ibu kok. Bu Pras. Iya. Nek Bu Pras tidak tertentu. Mungkin paling karo Pak Seno mergo sama-sama dulu berjuang bareng-bareng. Nek aku? Dan nek kowe kabeh tok kebiyahuyah tok waneni tanpa subosito nek. Heeh. Ya aku angger-angger. Bu Pras iki nyatane mbek aku ya ngejeni. Nek mbek Pak Seno kan mergo bareng-bareng dulu berjuang, prosesnya bareng-bareng, berarti wis dianggap sedulur. Lah kowe iki karo sing tuwa, karo sapa-sapa tamu rung kenal bareng semamah. Apa ngerti apa piye? Ya ngerti yang bendinane kaya ngono dadak, upama mripat turan nyamang kanca-kanca streaming kabeh ya ngerti. Ya ora. Padake bodho, saiki media sosial kuwi luwih pinter. Yang menilai itu bukan diri kamu sendiri tapi orang lain. Sing tau omong sapa? Rasa diomongke piyai semene ngerti kabeh kok. Wonge sing endi dituduhne aku? Rasa do siji-siji kuwi jenenge pencemaran nama baik. Ya ora apa-apa, aku butuh bukti kok. Oh. Ijak rong mudeng nek di streaming sak ngalam donya kabeh mirsani galakmu tekonmu kuwi. Lah aku ora tau galak lho nek nang kene. Ora saiki wong wedok iki umume masak apa ora? Ya masak no. Ya iso. Iso. Laden bojo ya. Ya rada. Wah, klerumu nggon kuwi. Lah nek jenenge wong wedok. Nek wegah ladan bojo lu sedakohno wae. Sedakoh piye? Lah kok wegah ladan bojo wegah terus ngopo? Ya kan wong wedok wis macak, wis masak, wis manak. Engko bengi isih di wong ora kuwi. Lah, ayo capek. Karepku aku ngono ki, aku dadi wong wedok ning panggung. Nek pas bengi kuwi karepku malah lanang ngono lho karepku. Sapa sing kan malah? Aku pengine ngono kuwi. Nek pas macak mana terus bengi brengkal kuwi karepku tenang. Bahasanmu lho. Isa apa piye? Isa. Tenan. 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 Iya, tak tak. Ngapa? Kok karo aku? Lah sing karepku kowe ya. Ya. Wani ya, wani ya. Wani ya, lu padake nyepel. Wani. Wani lu nyepelke. Padake wedhus e doyan. Sapa wedhus doyan? Iya. Rungih-rungih kok nek ora doyan bodoh apa ya? Wah. Kena wis banci tuwa karo wedhus wis doyan. Ayo Rene. Ngapa? Yo kejen kolaborasi iki yo sing. Mau aku mbok ruket tenan gak aku. Ya apa pancenku sing tak karepke. Lah aku gak mau no. Wis aja trak kono, kono kan lanang trak. Lah padha apa? Kowe mau menang potonganmu cilik kok le. Kowe modus. Iya, seriuning Tin. Iya. Langsung on nggih, Pak. Ora nganggo bawa. Bawa no le. Kondang galak kok apa-apa ngenyang. Ya justru aku galak ingin nyang, nek ora galak ya ora ngenyang. Wong wedok teh dadi daringan ngene iki, ning ngenyang. Hah? Maksudnya apa? Apa gini sih? Kalau mamin.
putri kang sulistyeng warni seri hening mestika tupan. Assalamualaikum, Ji. Menika nembe ndherekke Pak Seno nggih wonten ing Mogiri wonten Ukir Sari. Oh. Sampun sak wetawis dangu dados pundi? Oh, nggih benjang dalu. Sopo iki? 25 juta saya saja. Apri? Mboten. Lajeng pentasipun wonten Kutub Utara. Telepon kok ngendi, Lek? Kutub Utara. Kan ngapa? 20 juta. Kan ngapa? Pamen mata ini aku caro halus. Dan aku tuh putar aja po. Istah pangestau nih. Putra Kanjeng Sira Lawe. Neno neno. Bebelo bebelo wirat moyo tan wurung apa nguyang duyu ya angger setel kalem ki yo ayu tenang sapa jenengan. Nah selama ini piye to Mbak Tatin? Ayu tapi karena image-nya ini galak jadi kan wong arep nyedaki wedi ngono. Tapi dengan kalem. Oh. Itu salah satu cara buat melindungi diri. Menjaga kesucian. Oh, jadi galak iki salah satu cara untuk melindungi diri. Ya nek pengen ngerti mula galak oh. Ben rapayu. Ya piye? Pancen kucing tak karepe kon rapayu. Iki piye? Ya dedek kedinginan. Waduh. Apa cemplung ke geni tanurang seri uning kukur dadi dadi kusumaning tu ya, ya, mangga. Neno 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 neno. Ya. Ayo. Ayo ayo iki wis didrok ngono. Tak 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 tak. Tak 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 dengkulmu mlosot kowe. Lah piye to? Oh, iki keprak kok tak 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 tak. Bahasamu iso ora penak lho sing marai tak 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 tak. Lah unine piye nek kowe mau? Hating. Nene ora kok mau ora ngono iki lho. Mau yang ngene iki kok. Aku iki mentekno, oh kupinge bosok. Sopo ora wae nek bosok? Bosok wae kupinge. Ayo kata wae. Eh? Nah, tenan ta. Lagi ngomong apa e? Lah yo genah kowe kok do kupinge sudorungan kok ora. Yo, iki mau wis rampung rong le, bawa. Empon. Ayo wes yo. Aku kira mesti. Eh? Apa? Heh? Wis rampung urung le bawa sapa? Ayo wis. Terus apa? Ayo lah duwe. Heh? Wis bos. Ketoke perlu mbok prestake kok, Mbak. Lah apa jenengan dong le omong dalange iki? Tangletipun jenengan mau. Iki wis rampung le bawa. Sapa? Ya gati wene. Nggih, mengki lagut langgame Sri Uning ngono. Emang meni piye? Ngene rek Sri Uning ngono. Berarti kupingmu ya lancang. Kupingmu. Oh jelas dalange le amung. Oh tenan kandhani THT tenan. Apa? Lho. Ngopo? THT kok ning telinga lho. Lah piye ngopo telingaku? Mili no. Aku nek rapopo pupung rege bacot to jadi lebih baik mencegah daripada mengobati. Alah lah ndelewer koyo ngono. Ayo nduk, nek ndelewer mbok disedotnya, sedaten. Aduh lah. Gaweane no. Gaweane ngopo? Sedot
WC lho. Apri hari ini horor. Iya, aku gaweanmu sedot WC. Lah iya, horor. Dan om. Ya. Seri huning mesti biasane iki suwe enak aku wis diwas muni ora do dinut celik to celik ora aku kulino kok kecelik iki kulino ta heeh oh
Aku kulino cedak blas. Waduh, aku. Heeh. Ya wis ben ra apa-apa. Ya. Sampun nggih. Kosike. Lah napa? Tambah Prastiwi karo Agnes. Ya, ya Pras. Ya. Pras. Inilah dia. Ibu Prastiwi. Ya, buela. Wah, ibu kita. Ya citraksi malah. Mulak kono coba. Nah. Ayo. Pak ngono wis rek. PS4. Iya. Apa? Paguyuban sinden 150 cm. Ya. 150 cm. Aku sing loro kuwi. Nek kuwi ora 150 cm kuwi iki 6 kilan. Baleni meneh. Sajake pengen digaweke tenan apa pi? Heeh, tak gawekno tak nggone. Tak nggone mancing. Ben ngopo? Amin melambe-lambe. Iya. Gendero jare. Yo. Ayo Pras, wah iki sing dianti-anti karo penonton saka streaming iki. Iya. Dadi liwong ati. Ayo. Ayo malah do mat-matan. Ayo. Loh. Iki piye ta iki? Ah malah do mat. Kae lho takon sing tuwa kae. Mbak Tati, ya Mbak Tati. Atos nek iki tetepan. Kowe tetep nyindir Tatin kowe kok ngono kok Mbak Tatin. Anek wonge sing kleru ki lemu pantes ah wong lanang kok anggape Tatin banci no ye. Ya kapiken nek Tatin kaya iki jane Bu Pras ora ana niat lho. Heeh. Sing dalange pancen kurang ajar. Ben ra apa-apa. Masalah salah meh padha rupamu. Karo sapa? Karo Mimin. Mosok ra iso mbedakke. Ha ya padha kok. Ya kapiken kula no. Tatin kaya ngono sra. Ya ora iki lonjong kae bunder kok. Apane? Beda. Nah. Ya lonjong ngeten nggih Mbak Mimin. Lonjong apane? Napane mukae? Lah arek digenaki ku dari lonjong liyane. Kowe ora nantang Prastiwi lho, ora nantang. Sing lonjong endi Pras? Coba dumuken. Kene. Kene. Aduh. Cah nekat e. Ora ngerti tata krama blas e. Iya. PMP ra melu kok Prastiwi piye? Iya. Ya, mangga. Dadi liwong atiku. Iya. Mangga. Ini latar orang gawat kuda lumping terus nganggo sapu, yo lali saja ya. Siap ya, nganggo sapu ya. Nah ya, yo mangga. Cinta, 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 cinta.
cendol dawet sing cetha muni piye mau? Cendol dawet cendolnya 500-an. Enggak pakai endhog. Loh. Enggak pakai ketan. Waduh, catetanku kleru ndhok. Ya ora apa-apa ya. Mangga. Cendol dawet seger. 6 kilanan. Ayo. Gak pakai endok. 6 kilan kenanggo ngiyup dari. Sapa sing muni sapa? Eh, sapa? Ora. Hah? Ora. Sing muni sapa? Ora macam-macam lho. Ora. Ora sok melu-melu, kuwi sing wani muni meng aku lho, nek liyane sampluk tenan rot atu. Iya. Wani wae aku, tak muni wae piye? Lah, anak kowe, kowe iki gentuk-gentuke sinden nih. Demit rawani karo Prastiwi kok aja meneh. Semangat Ibu. Semangat sehat. Oh, sugeng ambal warsa Ibu, panjang umur. Pira yu, pira ulang tahun sing kepira? 17. 17. Kok tak bandem cempolo lho. Jujur. 50 punjul loro. 50 loro ta kowe? Heeh. Oh, tuwa wisan. Ayo. Kok iso sok nganggo klambi SD. Sedenge niku. Saya ket loro malah melirik karo aku. Ayo kowe iki tuwa kok dadak melirik ora. Iya. Mau matur nuwun nggih Pak Simoban. Wis disawer ta kowe? Wis disawer ta? Ora disawer, dihadiahi ulang tahun. Apa? Ah, yes, ada deh. Alah. Ada deh. Iya. Rezeki anak solehah. Ah. Sesuk nang omahku wis tak siapke, tak tukokke nang omah. Apa? Teken. Teken nggo mentung kowe. Lesu. Bu Jogorno lho, sedia payung sebelum hujan nggih bener ngoten Pak Sinten iku mari teken. Ayune kaya ngene. Eh, sapa ngerti nek njur tok wis ning anu ki, nek tekan iku awakmu lumrah terus kudu nganggo teken ra wis tak siapke. Ya tuku loro kok karo kowe. Go kependung-pendungan ye. Eh nek isa yo. Yo. Kira ya jogete cara India. Piye jogete? Duna. Ayo Mbak Mimin sing India asli. Ayo. Mbak Mimin ki India asli. India asli. Yo brung prak prak brung brung prak brung prak prak brung brung prak. Sakia sakia penari gurun pasir terenama. Karo melet-melet tuh penari ular kok. Brung prak. Oh sakia sungguh terpesona melihatnya. Tret tret tret. Sakia sakia. Ngene-ngene barang to, Pak? Ayo ampe. Rebana kok. Coba Prastiwi, sik dicoba sisi sik. Aku Prastiwi. Ayo. Ayo. Ora ngono ndak ra kendel ora. Yo siji loro telu. Sakia sakia, penari gurun manira. Lho ta? Ya bener-bener nek. Iki lho tangane iki lho. Lah ngene. Lah, heeh. Nagi nula. Kok kok India kan ya ngene kita mlebu goyangane ngene terus. Nek mudele jane diketokke sithik ae. Oh, oh nek India iki diketok. Aja, aja, iki mudele dawa ae. Ya nek pancen sak plotrone. Nek kudu ketok. Ora. Hooh wae ya. Cah nekat ora.
Ya. Coba Agnes, Agnes ya. Sagia, Sagia, penari gurun pasir ternama. Yo. Apa iki? Oh, Sagia. Lalalala, aku memandangnya. Sip, Pak. Ayo. Mata yo kalah karo Bu Pras. Ya. Contoh nanas elek. Ayo iki bakore iki. Bakor kok madai. Eh, di paguyuban PTS penggemar Tatin sejati yuk. Bagor ini rasa joget. Kowe didelokke penggemarmu lho. Apa? Mbok. PTS. Iya. Apri aja ngalang-alangi, pri rada rene lah. Iya. Penggemar Tatin sejati nek ngantek pamormu merosot mergo joget Indira iso. Kaose gambar trotokan. Ayo. Ayo madhep rono to. Apa iki? Ayo tak kendhak aku sing nendangi. Sing apik ya? Sing nyanyi aku. Sakia Sakia senari gulung. Ayo. Hei. Mau sing iki apik-apik kok iki kaya tramben. Cilik wae aja gede-gede. Lah, cilik wae aja gede-gede. Penak segede. Ngomong. Eh, lanjut dengan mau cilik kok gelem. Mau aku milih gede. Ganas. Ya, ya. Sedengan lah, secili ya. Aja gede. Sakia, Sakia, penari nono nani nama. Lir, lir. Bokongnya ya goyang. Ayo, aku diwarai mbak. Pandangan matanya, bokongnya, tangannya. Ini harus gerak semua. Iki lho sing ide asli. Yo, ayo, tontonan asli. Iki lho sing keponakane. Eh, iki kok limbukane entek ming mergo aku lho. Wis ben ta apa-apa, aku ya bingung mikir lakon kok iki kok. Yo. Yo, dudu. Ayo. Saki. Eh, aku mau nanggo melet-melet ngono kuwi lho. Sing bener ki nek India nganggo penari ular kae ya ngono kuwi. Oh, dadi iki goyangan. Mimik wajah ngene pengaruh saiki goyangan mapek terus kene jengkerut terus. Ah, minggu, gue ganti ular, ularnya kan ular kan rau, mah rano ularnya tenan kok. Kok pun dileh ularnya kanca-kanca. Di apa dan dua apa? Hang dong gue awal yo. Landi. Mana sih ini? Apa nyileh gue nangku sih Cina? Di. Orang sama. Aja, gue ming kisi, ming cilik. Ayo, nek ora iki ra rampung aku ora tak rampunge. Ayo. Siji, loro, telu, ya. Ya aku mau koyo mau. Kah aku nek go melet. Sagia Sagia. Penari gurun pasir. Asih. Karo karo. Ngono iki. Ngasah isin wong aku wong tuwa ra isin. Ayo. Prasti, ayo. Sagia, ayo Pras. Ayo, Bu. Sagia Sagia. Lho, Bu Pras iki wong e ra isinan lho. Kaya kendhi diobahke lho. Allah. Ayo, mosok ya kalah karo Bu Pras. Wis, aku wis lho mau. Durung, durung maksimal, durung totalitas. Eh, saiki sik. Wis iki. Apa jangan ora usah do kenceng-kencengan. Takon iki penonton. Pun dereng. Dereng. Apa-apa ki moncai doen ra kanca. Ah, kapokmu kapan kowe? Saiki nek penonton sing nyuwun arep ngopo kowe? Ah. Le megol-megol aja banget-banget engko mencotot nangka blonyoe. Aku ora nggawa nangka. Wis langsung jengking kowe tin. Malah ora. Langsung jengking. Ekstrim kan Bu Pras. Goyang kok langsung jengking iki pripun? Goyangan India iki ra nggawa jengking. Aduh. Iki wayangan terekstrim. Gara-gara cangkeme Prastiwi lah. Yo siji, loro, telu. Sakia Sakia, penari gurun pasir ternama. Asik. Asik betul. Oh Sakia. Aku melihatnya. Iya, asik. Stop, Bolot nek arep nguyuh gak nguyuh sik lho. Lho, eh apa hubungane karo bolot? Eh. Kok panggungnya kok dagduk-dagduk? Bolot, kamu pengen pipis ya? Mau ditatur. Ya, dintake yo.
Ya ora. Ora, ora. Ya apa ora? Ya apa ora? Kok mati tauri. Aduh. Ya apa ora kok? Ya apa ora? Iki Pak Bambang, Pak Bambang, Bambang tuh gedang, gedangnya tugel-tugel, ceblok-ceblok, terus gue muni, iya apa ora? Kok, ora, ora! Ora gak ada takon nih, selak pengen jawab ya. Sering aneh gawe artian dewe kok Pupraski. Orang jaluk duit ya. Oh iya, yang sering nembong kemana-mana. Ojo, rasan jaluk, ngunuk yang panjang wis. Mana? Apa? Tuh loh. Kuy yuk, meripatnya yuk weru-weruin. Ya weru lah, mau liwat temen aku. Eh menadir, enggak engkau dikira sintanya. Ya Allah, oke banget ki lho, radi keket-keket mau. Ya cerewet ya ngapa? Wong ki bejane dalang kok. Tapi kudune dibagi sindir. Masa ngarepku, wong sing diundang aku kok. Kok kamu udah melu aku. Cik kurang sugih apa piye? Kurang. Bu, cik kurang lho. Apa ya ben? Ya ben aku tuku mobil sing luwe apik. Ayo ben nabrak kowe kuwi. Oh, alah ganas tenan. 0 4 mo 6 7 8 ya. 100. Lah? Lah iya kok kancane ya nyindane. Sing nyambet gawe sapa? Lah kowe niate iki dandan Jawa iki arep ngopo? Ya arep mau aku kon ngene-ngene bareng kok masuk ming padha 100 karo kuwi. Aku wis ngene-ngene urung. Wis. Aku gelem. Lah aku ora gelem mbok seneni. Lah salah kok. Wis mbok wis ngene kek nek aku tak peke dhewe. Ah wis ora iso. Mangane rame. Bu. Bu Pras iki horor tenan kok kabeh karepe malahan. Yu, iki yo sinden, cacahe 8 to iki 8. Nyong ku tambah-tambah. Kayak durung ngerti duit dan sinden. Ngerti wae nek ora takeki do muring-muring ya. Ngerti karang do wedi ro kowe. Oh ngerti. Wah. Ngerti ya nya. Wis kene. Didom. Oh wis krungu. Mau ngomong koyo apa? Wis Ibu, aku tak medun. Ngopo kok? Lah aku ra entuk-entukan gah aku. Iki lho, wis entuk kabeh kok sinden 8 wong 8. Nah. Ya kono medun kok nak dirayah kae. Medun rene lho, Bu. Tak lungguh ngono ya mudun. Lungguh. Nek mudun ya dirombong tenan. Kok mosok kok Prastiwi. Cara iso dikalahke. Iya. Nganti seprene randhe bojo do wedi ngepek bojo. Lah mereka no gila lah di bocor plastik ini gila. Masaknya jangan bening ngono enak ra mas. Orang pate oi cukup gerujuk ke. Ana jajan jopok nggak tak sanggup di ngono. Rasa mulai. Sung lanang terus alun-alun di metu kayak keluncuh keluncuh. Lagi tekan ngarep lawang sandangannya duncal ke. Mingkat sisan. Wah. Awak ra gila muncul kayak ngono. Iya. Ya matur suwun. Mbak Mimin, Mbak Apri. Ya. Kersane Mas Slamet pancen iki wayangan bengi iki mligine dinggo seneng-seneng. Yo pancen yo nggih. Matur sembah nuwun ada beberapa kalimat yang harus dikatakan pada penonton. Si tetap dumateng Mas Slamet alasan Mbak istri bahagia selalu hanya maut yang memisahkan lan para pamirsa bejo donya bejo akhirat nonton wayang karo silaturahmi ketemu sedulur lan tresno budaya ya Nduk. Satu pesan dari kami tetap cintai seni dan budaya jauhi narkoba dan dekati waria.